piye? Tak kira ki nek wis aman. Polisi kena mukmen. Mukmen. Kowe mlaku rono, Antasena mlayu banter banget ngantemi cengelku. Kowe balik mlayu rono, Sencaki ngantemi cengelku. Terus piye? Aku kesel. Aku digendong ning aku lak madhep memburi. Wah, aku ora biasa. Engko tak ajari kowe mesti iso aja. Wis gawe kene. Nah. Aku tak weruh pemandangan. Dadi nek kono ana sing ngoyak karo aku iso ngandani karo kowe. Antarja ngono ya. Yo. Gondok blekudu suara gembol sumorante. Ayo, kowe arep ngopo Sencaki? Aja malah ngrek nang ngarepe Begawan Dara mbok kira kowe iki wong digdaya dhewe sak donya. Nyatane kowe bareng karo aku nggawa Kyai Cundamane kowe mlayu sipat kuping. Ning saiki lah kok dadi kendel temen kowe wani metok karo Begawan Dara sing nggawa Cundamane. Ayo. Kowe iso kuat nadai Kyai Cundamane. Kowe kuat nadai pusakaku. Oh, aku meguru karo kowe sae tau. Moro kaya timbakno. Ora minggat karo aku. Kene margane pati. Lho. Nanti pusakaku iki mau ya. Antasena saja. Terus le. Bapakku Sencaki dudu Sencaki. apa kowe? Aku Werkudara anakmu. Aku Werkudara. Macakku ora ono kok aku mati tenan Werkudara. Kapake kowe. Pernah ditendang di atas, dibanteng, digajol, Sencaki pancen setan. Orang ngormati karo aku, orang ngormati lek dadi pendhita. Telat, kowe teko telat. Jaluk ngapura. Ora ono ngapura kanggo kowe. Kejaba kowe iso ngaturake batange Sencaki ning ngarepe Begawan Dana. Wah, bungke. Sayo rukun sak kancane. Modar kowe. Sencaki kowe iki mlayumu sepira? Werkudara nggunakake aji Bandung Bandawasa. Wungkal bener pangantep-antep. Candak karo Werkudara sabetke ngebuk modar. Wis ora ana sing ganggu gawe karo Begawan Durna. Uripe Durna aman sejahtera. Ora ana sing wani jotosi karo Begawan Durna. Oh, padake aku to iso to kalahke. Padake ora ana sing berani karo Begawan Durna. Sambah to kowe saiki. Ngopo ya, Mbah? Ora wong tuwa kok nangis. Nangis. Mergane Arep tak tutuki. ora yo, Mbah, aku ki putu sing bekti. Syukur nek ora. Nek ketoke kok hoo. Bapak mau nang ndi? Ya, makmu cilik Setyaki. Lho, kok doyak ngopo? Mergo Sencaki ngajar karo aku. Anane wong tuwa diajar.
Anane wong tuwa diajar. Ora seru-seru le omong. Wis ratapan aku. Anane wong tuwa diajar. Ya mergo aku nggawa cunduk maneh arep mateni sing caki. Terus bapak ngoyak mak cilik. Sing kakon. Aku. Tok kon ngopo? Sing caki kudu mati. Kok ngono ki wong tuwa. Aku tak takon ngono ki wong tuwa apa kudu? Wong tuwa. Wong tuwa kok cangkeme elek. Sesuk tak londrene. Antasena. Nek nganti Majlis Setyaki mati, mergo bapak Majlis Setyaki mati sing ora trima Wandrawati. Wandrawati geger karo bapak. Tegese kowe wong tuwa sing seneng gawe urup-urup perkara, wong gerang sing seneng gawe perkarane negara Ngamarta. Apik wong ngono kuwi. Elek. Wajibe wong elek Dijabke. dijak piro sapa? Kewan apa? Ora ngono kuwi Antasena. Aku wis tau. Ora pas. Tak jitet-jitet ya ora. Aku jaluk ngapura Antasena, tangane arep ngapa? Tangane arep ngapa Antasena? Tangane wegah aku nek carane kaya ngono. Wajah, warkotara, warkotara, anak bagi warkotara, wajah, warkotara, setan. Wah, ambles bumi. Durna bapakku eneng apa? Durna bapakku eneng apa? Ayo tangi. Werkudara, anakmu Werkudara. Sopo? Antasena. Anakmu Antasena ngajar aku saben-apenake Werkudara. Wah, Kowe ngoyak sencake, Antasena duduk di belakangku. iya. Bareng aku balik mripate mencereng. Ketoke ya arep alus sapi kene wis-wis saya kasar terus aku saya diajar. Waduh. Antep Antasena tangane mbangane sencake Werkudara. Terus piye? Antasena doyak. Wong ya ambles bumi. Ora iso ya. Ora iso. Menungso ora tatanan sapenake dhewe ora. Wah, ngopo? Mbok ana sing nyocok cangkemku ya. Mula kowe Antasena nek ketemu kudu diajar. Aku ora trimo Antasena kok wani ngajar mbahne ki anggap apa? Aduh. Antasena kudu tak cekel. Yo. Nek ora nganti cekel, aduh. Oh, lagi apa? Anakmu tekan jero gawa guthek. Nggo karepe dhewe iki nek ora cekel cuman bae iki ora. Dijak anggar. Wah. Katon wonten timbalan. Mrene ngingsaken dawuh. Ya anakku kok dudu putra panjenengan Rama Kyai. Durna bapakku dijogo ngingsaken dawuh. Aku tak koyak Setyaki ngingsaken dawuh. Iki serius ora iki? Aku kok semelang to ya. Kok Werkudara lunga kowe bres-bres-bres. Mboten Eyang. Kula menika mboten badhe wantun kaliyan Rama Kyai. Menapa dipun dawuhaken tentu kula setikani. Yakin? Yakin.
Sumpah. Nggih, sumpah. Sumpah kowe. Nggih, kula sumpah ngertanipun Kanjeng Hyang Tuna. Ya wis, nek pancen aku percaya. Nggih. Perkutara. Nggih. Senyak itu ya. Yo. Aku mau ditunggu Adun Kaca. Yo. Adun Kaca kowe nunggu aku ya. Nggih. Mau nek infus entek ditambahi ya. Nggih. Ngestaken dawuh. Tunggunen Adun Kaca Setyaki tak golekane. Wonten dawuh ya. Kowe murid sing pancing teneng karo putu sing pancing bekti karo wong tuwa. Nggih. Aja wisan-wisan wani ngantemi karo wong tuwa mergo kuwi neraka papane. Nggih. Nek kowe wani nyenggol karo mbahmu sing menehi ilmu karo bapakmu, nek nganti aku wani senggol, wah, kowe matine ora entuk dalan. Nggih. Mun aja wani karo wong tuwa. Nggih. Wong tuwa wajibe dilindungi kaya hutan. Nggih. Ngestaken dawuh Paduka Hyang. Tenan ya, Nger. Najan sing goleki aku kuwi adimu kakangmu ning kudu tok elekke. Nek ora tok elekke, wajib tok waneni. Sedika ngestaken dawuh. Antarja iki. Nggih, Kanjeng Hyang. Ana apa kowe? Dipun dawuhi dening Dimas Antasena. Kanjeng Rama ngoyak Paman Setyaki amarga saking Paduka Kanjeng Hyang. Heeh. Ora apa? Ora trima. Mesinipun kula boten badhe trima, Kawas. Nyuwun pamunten. Sawun kados mekaten Dimas. Hyang Duna iki pakartine ora. Nek ora diajar datuman, rai Kawas badhe miloro dhateng Hyang Prabanduna. Kula iki boten trima. Lho, yen ngono siadinge mangkaro Hyang Duna, mesinipun kemawon kula badhe ngayomi jer menika tiyang sepuh. Yen ngono apa kelakon pasdulurane antaraning Antarja karo Gatotkaca pisah merga Begawan Duna. Yen pancen Kang Mas Antarja badhe miloro dhateng Hyang Duna, kula ingkang boten nrimaken rasah basa-basanan. Ketok gedhoamu, ketoke lair kowe ning Ngamarta, ning batin kowe ngewangi mungsuh, batin ngewangi wong Kurawa. Pancen kula ajari sayang ngopo aku manut karo Raden Antarja. Uluk iblis. Yen ngono wis pancen wani karo pun Kakang sing dawedeni apamu. Ayo jajalan Antarja, jajalan Gatotkaca. Kene marganing patimu, kene marganing patimu. Pisah sedulurane. Aku ngewangi Paman Setyaki, kowe ngewangi Bapak Dana. Iki mergane manehku. Iki aku wis pempeng banget modiar. Anak Werkudara do gelut. Aku sing nggo sasaran kok mestakaku. Jeng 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 jeng. Maune iki lomba. Maune iki ming mak des des des. Bareng arep rampung kok des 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 des. Apa iki nek rampung kok cepet. Jreng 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 dedeng tandeng tuso. Dara. Werkudara. Ngopo? Menggen-menggen apa kowe? Goleki Setyaki. Ketemu ora? Ora. Kowe tak kandhani. Wah, ngopo? Anakmu gak kanca karo Antarja, nuduhi mestakaku. Wah, apa iya? Gatotkaca mau tak kon nunggu aku iki jumono ngapusi.
Wani teko ki tantang-tantangan kae. Karo kanca lugu kene iki, antar lugu kene iki. Iki Antarja, iki Antarja. Iya. Tak goleke watu sik. Iya. Iki nggo kronologi kejadian. Iki aku. Iya. Iki aku. Iya. Aku meneng wae nang kene iki. Karo kanca Antarja tantang-tantangan. Pisah sedulurane. Piye perkane panimu? Kakang Antarja dicoba mungsuhku. Ayo, lekane kariku. Tung dlantak. Kowe karo kancaku Antarja, do nuthuk gede-geden. Cleng. Sing ditutuk watu. Aku. Iki aku. Tak tulisane. Yo. Begawan Durna. Yo. Wah, kok watu. Ming upama. Jleng. Aku nglekar. Yo. Omong-omongan. Kalau saiki anakmu dengan ngringkan mung loro kae. Bungae ra jamak-jamak kan. Gelasé dicangting. Wah, apa ranane? Gosek. Aku nek tak tinggal aku meninggal. Meninggal piye? Mati. Yo. Mergo aku diajar. Lah terus Aku digendong. Kowe ngoyak senjak ngoyak karo kanca yang aku digendong. Aku selalu ikut denganmu. yo. Aku mesti melu karo kowe, ora ono sing wani ngantemi aku. Yo. Tak gendonge. Tak oyahe. Werkudara. Piye? Sing digendong ki aku. Jare kowe iki. Bento. Iki mau meng upama Werkudara. Iki saiki dilangke. Sing gendong aku. Oh iya. Oyake. Mangkat. Oh. Aja kuwatir. Tak oyake. Nah, sing buater. Senjang ki cekel, gak ada cekel, Antarja cekel. Ora ana sing cicil bawah iki. Werkudara. Piye? Ora banter-banter. Kebanteran cangkemku melambe-lambe. Kena angin. Calonke. Iki saya kebanteran Werkudara. Alon sikene. Liar kecekel sok kapan nang ngene iki. Wah, lambene keder yo, Ben. Sing baku kecekel. Cekel, senjaki karo kanca Antarja. Yo. Ye. Tak kira ki nek wis aman. Oh, polisi kena mukmen. Mukmen. Kowe mlaku rono, Antasena mlayu banter banget ngantemi cengelku. Kowe balik mlayu rono, senjaki ngantemi cengelku. Terus piye aku kesel. Aku digendong ning aku lak madhep memburi. Wah. Aku ora biasa. Engko tak ajari kowe mesti iso aja. Iki kowe ngene nah. Aku tak weruh pemandangan. Dadi nek kono ana sing ngoyak karo aku iso ngandani karo kowe. Antarja ngono ya. Yo. Men aku karo kanca ngoyak aku tak muni karo kanca. Yo. Wis gak ya. Yo. Sing banter. Yo. Werkudara. Piye? Karo kanca dhuwur.
Doyak Garuda. Yo. Werkudara. Nggih. Antarja mlayu banter banget saka mburi. Werkudara, antarja mlayu banter banget saka mburi Werkudara. Telat. Wah. Telat. Aku nek mburi antarja ki terus balik. Ora mlayu sak banter-bantere kok. Doyak antarja. Doyak terus. Yo. Werkudara. Opo? Nyaki Werkudara. Opo? Nyaki. Sopo? Nyaki. Telat Werkudara. Ora cetha. Wah, tak kira nek njaluk kuwaci. Sencaki Werkudara. Oi, Doyak. Antarja Werkudara. Sencaki Werkudara. Antasena Werkudara. Bubradegan. Sencaki Werkudara. Antasena Werkudara. Gatot Werkudara. Antarja waduh Sencaki Werkudara. Gatot Werkudara. Antarja Sencaki Gatot dadi siji Werkudara. Jarwo men. Asal tobat abitke. Wah, luweh. Piye, Pak? Golek es teh. Tangi. Jam pira? Lho. Sekolahan mboten. Seragame teles. Kandhane ngeyel. Pripun kok awake kok dadi remuk kaya ngoten. Aduh diajar karo anak-anak mendo. Lah terus pripun? Sowan sanipun Iwang Pikulun Pon. Sinten dheweke? Betari Durga. Betari Durga. Kula mboten lega nek